Sugisian Sugerau Seben Sugeng Amersani Galaring Adicara. Ana gandha kang hangambar arep katiupik samirana mondho jengkaring Sri Atmaja Tepaten Putri jengkar saking palenggang Casana Rinenggo jengkar saking kursi gading dampar kencana kados sampun semedya kang kinapit dening Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu uga putri sakembaran. Taman putri kang agem busana sarwa retna kang ngimba busanane garwana katon pating pancurut namun kasura mari pandanggur kang hangregani sasana kang hangagem puspita rinuci ing ukilira sinampiraken wonten ing panindangan kanan. Lamun katiuping samirana mondho kang sadandane kang wis hangepi wis pawiwahan endah edining busana gandes luwes labawane lamun Cinandra ical sipating janma sawentah penyaya betaris umuron saking kayangan tansah ngaturaken memujalan muji syukur wonten marsane Gusti Kang Purbeng Dumadji kados sampun siap Tepaten Putri kang Ratu Praptani Muda Taruna nenggih bagus Ramadhani Indradi putra saking panjenenganipun Bapak Sampur ditalaken Buta Blok Fatona Pinjil saking Bangku Kabupaten Lumajang kados sampun siyaga kang badhe lumebet temenan kakung kang kinapit dening satria sakembaran kang asta wujuding kayu lembut Dewa Daru Jaya Daru mlebetipun temenan kakung kering gending kebo kira sang pate sikra mranata baris nyawiji gumolong dampya gumrekut lampaing bilarung suaraning watangan kat
gumelar ngabeki suaraning gumuruh. Memujolan memuji wonten kersaning Gusti kang akala jagat. Wes iwahyaning mangsa kala kang dumawan jagat. Sriat Mojo penganten toto pacar adat Widiwidana ingkang sampun sinengker wonten tlatah Bodang Blimbing Kecamatan Padang Kabupaten Lumajang. Nuli nggih panggih adat mekal ditata cara Widiwidipun Gusti Wenenggung dados adat Widiwidana. Mengko ditata cara paringipun ingkang linangkung. Punapa ta dinipun panggih punika digambar penggalih film boten mokal wonten titahing Gusti asipat jalu lawan wanita lenggih Ramadhani Indradi kelawan Rarayu Iit Dewi Murtosia. Sarta Edi endahing budaya tulus ateges pangolahing budi wandane titihanipun tiyang budaya punika landhep panggraetane tanggep ing sasmita susila hamura ingkang saged hamba budi pangerti tansah hangesti hayu hayam kang hangaya minggah sang bebrayan agung. Tamana sari ingkang kinapit dening satriya sakembaran uga putri sakembaran kang asta wujuding kayu klebu Dewa Daru Jaya Daru kang sinebut kembar mayang. Kembar mayang ateges kembar kang usahangarani padha mayang kang usahangarani kembang. Kembar kekarepane kembar tresnane kembar kang dadi angan-angan ana sajroning menggalih. Ngosami apawat tembuke catur netra handayani pangaribawa ingkang hambar manunggaling nala. Kumilawi astani temanten putri ambalang pring temanten kakung gondang kasih gumanti ambalang gondang tutur. Temanten sari sampun jumeneng wonten wujuding atigan. Katiwasan bismillahirrahmanirrahim tiganti napak dening temanten putra pecah sak nalika. Pejayan tigan sampun pecah pamores temanten sampun nyawiji putih lan kuning. Tigan mujudaken wiji bilih sampun misah baun keluarga piyambak saged tampi naringan putra. Temanten putri kang hambasa samparan sukunipun temanten putra kang hangagem tirta manca warna wonten saklebeting bokor kecana. Kang hamiji sukunipun temanten putra hanyuceni sukunipun temanten putra. Ngaturaken sembah bekti kula kakang boten kersanipun panjenengan. Iya ya Yayi. Sun tampa pangestu Yayi uga pangestuning kakang Tampanana ya Yayi. Kalau nggih kakang mula ayu derek nggih kakang ya Yayi. Yayi. Junjung derajat mila derajatipun mantos sami boten wonten bedane kelawan derajatipun temanten putra. Astanipun temanten sampun dipun panggihaken dening Ibu Juru Rias Erlis Binarsala. Panjenenganipun kalian mau syahadat kaping 3 asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Saged manetep anggenipun jejodohan pikantuk berkain Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten wujuding bokor wus kaisi tirta manca warna mujudaken bumi lan saisine. Temanten sarembet kang lelampahan kaping 3 kang kairing dening satria sakembaran uga putri sakembaran kang sinebut kang hubengi jagat Ranupada. Paripurna kang hanggupi jagat Ranupada. Nuwun inggih panjenenganipun Bapak Mujahidin
dalah Ibu Suni panjenengan pun kang badhe minggawati sasana renengge minggahipun Kanjeng Rama kair gending laras moyo niki panjenengan Bapak Mujahidin minggawati sasana renengge temanten saribet kabayang dening Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kang hangiringi wonten sakwingipun temanten sekalian sampun tumuju wonten kersaning kursi gading damar kencana Kanjeng Rama lenggah wonten sagiling kursi gading damar kencana temanten saribet kabayang Rama kang sinebut timbang pangkon timbang sampun kawula dening Kanjeng Rama Kanjeng Ibu matur dhateng Kanjeng Rama Pakne iya ya Bune yen ditimbang-timbang anak sakloron kuwi abot sengendi ya Pakne iya ya Bune yen tak timbang-timbang yen tak wengku bocah sakloron ora ana bedane lho Bune padha abote mula seksena dina iki ya Bune aku ora bakal bakci dembang ciladan marang putra putri dhewe anak mantu ya tak anggap kaya anakku dhewe Bune syukur alhamdulillah ya Pakne mugi ya putra putri dhewe pikantuk berkah Gusti Kang Maha Dumadi ya Pakne iya ya Bune paripurna timpang panggon tanem jero temane saribet kelanggaken dening Kanjeng Rama kang sinebut tanem jero mugi ya temane saribet kelanggaken dening Kanjeng Rama bisa tunggul nalari tunggul pamikirane paripurna tanem jero kacar kucur kang aran Joko Kumolo ilang jogone prawan suti ilang prawane sing kakundulan kembang Jaya Kusuma cengkoki Jaya Mulya sing sumawar arane janur rawe-rawe arane kembang jambe repuyung arane andong ijo royo-royo arane wit paringan agung dadekake siji asmane kembang Moncowarna kudhop seri mekar bangun raine sing padha rupane mula dina iki padha dikacar kucur kacang kawak sak kawak-kawak kacang kedel ya isi kawak ini kemanten ya kaki kemanten temanten putra wis ngasta lapus kaisi donya brana kaisi jagung pari kedele go kacang uga picis receh sak pinunggalane kasutaken wonten pangkone temanten putri mujudaken temanten kakung wani tanggung jawab menehi kacukupan lahir kelawan batin sedaya guna pakaryan sedaya guna pakerti kedah keseraken wonten pangkone Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu kula nitipaken menika wonten ngarsanipun panjenengan Kanjeng Ibu sejenjer wis tampa bakal sun simpen ana sajroning pedaringan yongger bisa kaya kayamu bisa turah lan pujul yen turah kena tinggal tuku sawah yen pujul kena tinggal tuku pacul kena tinggal tetanen anggine kowe bebrayan yongger Kanjeng Ibu bisa dengan kowe sakarone bisa kowe anggine pun
anggene omah-omah urip kang mulya ya nggih. Jenggar saking kersanipun Kanjeng Ibu Tomaten sarembut lega wonten sakile kursi gading dampar kecomo ana wujuding putri damasa kembaran kang asta wujuding sega petak uga tirta wening. Tomaten sarembut dedharan kembel bujana Adrawana kedah nedha lan nerima peparing Gusti Kang Maha Dumadi. Gegarane wong agrami tutu bondo tutu rupa amung ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel ke halangku dan kena tinumbas harta Tomaten sarembut jenggar saking pelenggen kursi gading dampar kencana tumuju wonten arsa wonten panjenengan Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu kang badhe nyuwun donga pangestu kairing gedhing Ibu Pertiwi. Jenggar saking kursi gading dampar kencana Tomaten sarembut ngarsa wonten kesanipun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Lumampah kang alon-alon lungguh kang dodok ngarsa wonten kesanipun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu ngaturaken sebab bekti kula wonten ngersanipun paduka Kanjeng Ibu. Kanjeng Rama sebab bekti kula wonten ngersanipun panjenengan Kanjeng Rama isih bocah bagus suntopo panjenengan kula uga pangajane Kanjeng Rama tanpa nono ya nggih. Gumanti temanten kakung ngarsa wonten kersanipun Kanjeng Ibu temanten putu ngarsa wonten kersanipun Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ngaturaken sebab bekti kula wonten ngersanipun paduka kula nyuwun pangapunten ingkang ageng bila kula ngadahi kelepatan marang panjenengan Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu kula ngaturaken bekti wonten ngersanipun paduka Kanjeng Ibu kula nyuwun tandhahing pangestu Isesongger suntompo panutunira uga pangestune Kanjeng Ibu tanpa nono kelawan pangestune ramamu yo nggih. Ayo sungkan
segar saking kersanipun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu gumanti temana sarimbit ngarsa wonten panjenenganipun bomolan ibu kaya donga pangestu ora ana gegaman kang landhep senajan pitung penyubur dadi siji kajaba donga ning wong tuwa saklara ya kuwi Kanjeng Ibu saha Kanjeng Rama Kanjeng Rama Kanjeng Rama bekti kula wonten kersanipun jenengan Kanjeng Rama Kanjeng Ibu ngaturaken sembah bekti kula wonten kersanipun panjenengan jenengan kang hanukur jiwa lan raga kula dinawa kita sahana meleganipun penggalih tupaten sinembah Kanjeng Ibu sumendal panjenengan putra sajuga tumatas deres waspane tanpa wawadrone kalbu ngondhok-andhok rasane galih alang andikane ratu angger putraku wis setampa mira muga-muga pikantuk berkah Gusti kang mau dumadi anggone kowe jejodhoan yo angger anggone kowe jejodhoan adono tukar lan padu tansah eling sabareng ati dadi tipe tulondo pirang prigunane mireng sesami yo angger Kanjeng Ibu mung bisa ndongake kowe saklara anggene kowe bebran omah-omah bisa dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah sugih tumatas elokku tumatas elok kang sejuk nanging tumatas elok kang bahagia nyawang kowe yungger pujiku marang kowe uga manoman simpenet ana sajroning ati yungger ger putraku aku tak boleh marang kowe ya kowe dina iki aku tetep marang kowe wujuding putriku iya kuwi iit dewe murtosiah marang kowe tresnan nono putriku kaya tresnane awakmu dhewe ya Le aja mbok sia-siake putriku aduh no tukar lan padu ini kowe omah-omah lakonono kang bener uga lakonono perintah Gusti anggere kowe omah yo nggih aja mbok laleki yo kuwi salat kang 5 wektu lakonono perintah uga adohno larangane yo nggih dadi satya kang utama kuwi yo nggih satya utama kuwi ana 3 perkara siji aja golek seneng nanging kowe kudu bisa gawe seneng liyan angka loro ku aja golek marep nanging kowe kudu gawe marep liyan ya nggih kang pungkasan ya kuwi angka kang 3 aja golek jeneng nanging kowe kudu bisa njunjung derajat liyan contone kowe
kowe kudu bisa junjung derajate garwamu, junjung derajate wong tuamu, uga junjung derajate para tuamu. Oke. Iya telung kuwi mbok lakoni mongko kowe sok bakal tinemu wit kang gedhe. Wit kang ngrembuyung godhonge. Wit kang duweni kembang, kembang kang arum gandane. Uga kang duweni awon ya kuwi wujuding awon katentreman yo nggih. Cukup sakmene wae anggene Kanjeng Rama peling marang kowe. Hayu, hayu, pinanggiyo biar putraku. Nuwun inggih dhumateng para tamu kakung Mamsura Putri. Kados sampeyan paripurna anggenipun gelaring adicara panggih wonten siang menika. Sang panjenengan sampun kalaras wonten kersanipun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu kanthi leles rahayu raja tebih ing lir Sambi Kala.